Waduh. Petruk inggih. Meneng. Pate kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang Gresing. Wah, tapuk tenan. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sira Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyin. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa? Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal ya. Gandablak gunduk karo gembal. Sumerante, sumerante, hawela, hawela. Kuning lekasu kita linuting kidung kadung kadereng amomong memangun manah rahayu. Ha? Mulih. Mulih piye? Mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Nek sing nantang karo Petruk mau Sinuwun Mandura, ning bareng aku ngematke Sinuwun Mandura metu pagelaran jaba ora pangling. Lah kok Sinuwun Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh para putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang. Aku wong tuwa lho, Gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin, ning nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, ha. Ngono wae. Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye to? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak nek arep bangun kayangan ki serius lho, Truk. Ora mung gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sowane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jangka dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mulih, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong Pandhawa, ora iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki mung meneng wae. Bapak ora protes, ora nyeneni kowe. Malah mesti bapak mung mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Truk. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bungah, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak mung niteni nang ati, Petruk anakku lanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe ming anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok kowe mundur ngopo? Haning Kae iki pepundhenku. Wis ora usah ngurus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa arep mbelani karo Baladewa, rawe-rawe rantas malang-malang diputung, Bro. Lah aku mati, apa pendem? Wis kok le mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Wah, kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipitung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadhang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Lebokke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki Raja Bratasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra Jodipati telu. Lho, ora glerek. Petruk menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Ah, piye ora glerek? Ah, ora, Gong. Awar bali wae. Aku ora penak nek musuh anak-anak Pandhawa. Mungsuhku Ndara Baladewa kok aku musuh anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe mulih? Mulih. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsuh anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku lu wong mati mbangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ora iso ilang, Tru. Arep diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati-mati yo. Lho, aku aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora usah wedi, aku gandeng nek omong ting pletot. Heeh. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus, engko nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, kok amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelekke putra Pandhawa. Nek ra gelem, ah sikate. Ya. Kowe nek ndi? Aku nang mburimu. Ya. Tak salin sik. Ya. Arep gelut ya training. Oh iya. Kowe ki edan kowe iki traininge sapa e? Mbah mau semampir nang dol desa ana iki tak saut e, Tru. Ngene iki rak terampil nek keran. Oh iya, iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikate kabeh. Ya, oke. Neng neng kene lho. Heeh. Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedhakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kula tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura iya. Oh nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning Siwa Mandura nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendha sekecap mangsuli pengendikaning Siwa Mandura. Leres. Kang saka kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Kowe ora iso njaga marang derajat lan martabate para punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing minangka dadi putraning Pandhawa. Kowe wani karo punden Mandura. Petruk mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak lebokke pakunjaran. Neng kene margane kok ayo kok. Sik wetengku lara, Truk. Wetenge lara. Aduh. Kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jak omong-omongan sik, Truk. Diulur wektune kok nek mari sikate, Truk. Oh iya, iya. Ning tenan lho, ah, iki mak krucuk ngono terus. Mbuh napa iki, Truk? Waduh, tak jagake. Jagake dengkulmu nek lara wetenge kok dijagake. Nuwun sewu, Den. Perkara kula ajeng mang cekel, perkara kula ajeng mang rangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye, kanane piye, awal mulane piye, niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing tok landhake sampeyan ming bela karo Sinuwun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten niku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku sowan teng negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengen bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong, ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindhane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo Bapak Petruk, syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miang jimat Klimasada. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuwun Prabu Manu Darma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petruk, ning Mandrawati. Lho, sebabe napa? Mandrawati ketaman pegebluk. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Ya nek Kresna tenan, nek Kresna palsu, pun celak sak piturute. Ngandhake nek Ndrawati ora ketaman pegebluk, Ndrawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titising dewa. Kok ketaman pegebluk niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku udung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku kula pikir bener. Wah, ning Sinuwun Mandura wis ora sronta. Petruk kantong bolong Bagong ketibal 27 pengelok nyelok mripat. Mung kere, mung batur. Wani marang Prabu Kresna. Bagong mboten wantun wangsulan, terus kula wangsuli apik-apik. Pangeran nyuwun. Sedaya niku iso dirembak, iso digawe apik, digawe becike. Terus ning malah muni ngenten iki. Petruk bali. Kandha karo bapakmu, kandha karo bapakmu Semar. Wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngira karo cengele. Mangriye. Nek perkara kula dunek-unekke Petruk wong kere mboten napa-napa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula. Anane Petruk oleh nang alam padang niku mergo Semar sing mijekke ro bakso Simbo. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk. Ngendikane para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngoten niku kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek mlaku Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Hunah-hunuh ngalor ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya perasaanmu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani kawak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani Bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Anu iya, anu nggih. Mulane pancen lakone ngono kuwi sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Ha gene panjenengan iso menggalih. Rada penak e wetengku, Truk. Mari kok, mari e. Tak nggo ngentut maktus ngono. Ilang angine. Wis waras, waras piye? Sikat saiki. Wis wis rasa-rasa. Ki iso rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, ya wis pokoke siap terus mergane ora mung iki. Ndoro karo kaca, ndoro Antareja bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ha, gene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu, lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora mung aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antareja ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, Sirahku migren ya, Truk. Migreno nek pacul sirahmu men mudhar sane. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Cengengesan ora. Ora sembotole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukaca tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males ya. Lah nek mudhar, oh diajar kok ora males. Mergo ngenggonono kowe batur, kowe bekti karo Bendara. Ning nek kula dipala ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Wih lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak pres metu banyune iso nambani wong loro nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wira-wiri kon netel wae. Sing didedel sungute kuwi. Dadel dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Oh, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikai variasi. Tak kira nek templekane. Ora templekan, Bagong. Nggih pun, nggih pun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapake aja males sakarepmu nggonmu medeni Kakang Garukaca. Nek kowe diajar aja males, siap. Tenan ya, Truk. Oke, oke, pun kula lakoni, kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke mengapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Le nyeluk piye? Bagong kon gendruk lemah ping 3, engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono ya. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo? Menjajal kok, Mas. Wong edan ora. Wah ya dijajal ya, Truk. Ha iya. Kok wis di ngono-ngonoke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonoke ping 3. Di ngonoke ping 3 ra metu aja mung kesel tok, ha ta? Ha iya dengkulmu amoh ora. Teko mburi kene. Nek Ndara Garukaca Ndara Antaja tekan kene, tata-tata gong. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipolok, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nang mburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek Ndara Garukaca ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping 3 men Ndara Antaja metu. Ya. Tenan yo, Le. Heeh, tak jagani terus, tak jagani. Ya. Dian Gatotkaca tinon tinon mapakarka suta tekabira Kresna. Bekti kula Ndara. Ya tak tampa. Gus, bekti kula, Den. Ya Bagong tak tampa. Nesu tenan iki, Truk. Nesu tenan iki. Mandeng kowe tanpa kedhep. Tata-tata lho, Truk. Ya. Wis siap-siap lho, Gong, gedruk lemah ping 4, ping 3. Andang lali ora. Ping 3. Heeh. Wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe, Den? Ya, Truk. Nun. Aku tak takon karo kowe. Nggih. Wangsul ana pitakonku. Oh nggih mesti kula wangsuli wong kula namung ngabdi. Nun. Kowe wani karo Sung Mandura. Mangirimi, Den. Wani kula menika dasaripun rasa kakean gunung tanpa guna. Ora usah nganggo pawadan apa-apa, ora usah nganggo alasan apa-apa. Kowe wani karo Sung Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa, wani karo anak-anak Pandhawa Petruk, aku ora sudi dibatur kaya kowe. Wiwit dina iki kowe bangga apa ora? Nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe. Nek kula mboten bangga, mapano kene Petruk. Ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa. Wirang-wirangke punden Pandhawa. Tak pancat pundhakmu, tak untir gulumu, tak gembol dasmu, Petruk. Truk, truk, ora wani lho, Truk. Truk diweling ora wani lho. Menengo cerewet iki menengo. Mangriyen, Den. Kula mangunek-kunekke napa-napa mboten napa-napa, Den. Kula tampa kanthi ikhlas. Jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bajra lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapan tak pancet pundhakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu, Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora ana sakuku irenge umure karo Petruk. Oh, sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Napa ya, Truk? Cewek menengo. Ini kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wisuh gedhe menungsa pinter mawon ning ora tau nyuwarani Petruk kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuwarani Petruk. Petruk wedhus ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara ngundake ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat. Prabu Pandu niku ora ana ratu sing wani karo Sinuwun Prabu Pandu mboten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Lah kok dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti, wong sampeyan yo isih bocah. Sampeyan yo isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan niku lek nunggoni jaman dijedi teng Kawat Candra di muka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijoli blas. Niku labot-labot kula karo sampeyan. Lha kok dina niki ati kula lara tenan. Monggo nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene diglundungi mesti memek. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo mang potol. Ndak selak potol dhewe. Mang potol. Kula ikhlas ning kene iku. Nek nganti nyawa kula ucul saking raga mapan teng swarga teng rika ketemu kalih Mbah sampeyan Prabu Pandu. Lho Petruk kok wis mati. Empun. Kena ngapa, Truk? Pun tek baterene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatotkaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah, mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname wae kowe nanggap dangdut kok. Dengkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora ndek rasa sedih kok iso nangis ya, Cuk. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus ndoro karo kanca tak tangisi, raine saya pucet, saya pucet, saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Garkaca. Bareng aku ketok terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Heeh. Wah, gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah, ora dong. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasa gedruk lemah ping 3 rasa. Antarasena mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dingkon bapak. Awak kowe arep masuk angin ya, Dre. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono, Tru, Antarja iki ampuh, ampuh ning kudu nyambut gawe. Piye carane? Akal ki ora bakal menang karo akal. Terus kalau cara aku iki mau Ndara Garkaca arep muntir guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal kok. Aku ora iso mikir, Tru. Wong sirahku gedhedhuk. Sirahku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku ora iso gagar otak. Sebabe? Ora duwe otak aku. Ya duwe. Cilik. Cilik dengkulmu mlocot ora. Ya, aku tak ngasuh ning ngisor wit kae nek Antarja tekan kene wangsuli. Petro nanti Bagong, ngopo boleh Petro? Arep tak pateni. Lho, wani ora. Brus, wah, rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar. Ha. Wah, bombong kok krasa. Bombong kok krasa. Ya wis ngono wae terserah arep tok apake sak karepmu. Aku tak ngasuh kesel aku. Truk. Ngono aku disembur. Ha piye carane aja disembur? Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antarja jedul tak takoni, madosi sinten, Der? Petro, Petro mboten wonten. Truk. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi ya. As. Kono rono kono. Engko kowe jajan. Ora, ora. Aku lho tak jajake lho iso iso engko. Sangone Semar isih 150 aja kuwatir. Ora nggo jajan ora wis. Kok kuwatir ya, tak lindungi, Truk. Ya. Nyambut ngono kuwi aku seneng. Heeh. Amos Suramarata, Jayamarata, rasa sumbar. Rasa sumbar ketok iku iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Heeh. Ketoke kok kalahan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Ya, antenane kene, Truk. Ya. Mayit e. Jedul saka njeron bumi. Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten apa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Lah kok abrit pasuryane? Aku goleki Petro. Nah, goleki Petro. Oh, Petro iki ngeyel kok kandhane. Truk. Sing goleki iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupono. Aku ora ono, aku tok slametke. Tok aku ben leren. Lah ora ngono. Ya. Bairono, Bairono. Petro ora ono, anu mboten wonten. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petruk ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Truk. Krungu e, Truk. Ora tak cuwek matamu wis wis. Kono Bairono omong nek kuwi mau swara radio. Oh iya. Niki wau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong ndi? Eh kok Bagong Petro ndi? Truk. Piye sing goleki kowe ta? Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ah iya. Ha ta, Tru? Ora seru-seru. Ha ta, Tru? Heeh. Lali ya aku. Madosi Petruk. Iya. Terus ajeng manapake? Petruk arep tak ajar. Lho. Petruk niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang-gancang langit kelap-kelap. Abyar lintang kang kumedhap. Titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita. Ilir-ilir, ilir-ilir. Ngapa kowe guyu Antarja? Wong ora kaya kowe. Kahanan kaya ngene kok isih iso banyol. Ah karang bakul dawane banyol e. Hah? Karepmu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petruk, terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo? Lho. Jo sapa? Jo ki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong kaya iki malah mumet sirahku. Ngombe obat. Kuwatir. Aku nggawa apa pli kita. Wis. Bel kita, ah, bel kita iki cangkem. Mangkel aku. Ngombe piye ora? Apa aku goleki Petruk? Petruk pokoke ora arep kena digoleki sapa-sapa. Petruk takon ngaso. Aduh. Petruk wis mulih. Ngaso apa mulih? Mulih. Mulih apa ngaso? Ngaso. Molak-malik ora. Korene Petruk, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karepe Antarja. Ha wis kena aku malang krene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apamu, Jo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur mlonyo awakmu. Wis aku sik, aku sik sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ora jaga jarak semene ora cuh ngono kena aku mlonyo tenan. Cilaka aku. Ngopo mundur? Ayo ndelok jarak, engko nek ngidoni aku tenan, aku iso mlonyo tenan kowe putu ula e. Aku mung wong biasa e. Ning ngene, Jo. Iki wis dadi anteping tekadku, aku tetep kudu mbelani Petruk. Yen kula wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Maju mrene. Katon ora idu? Ora. Gak aku nek idu, aku gelem maju ning ora idu. Ya ora. Nek idu gal aku ora. Kuwi nek idu adoh banget. Aku nek idu mak ngono tak. Arep ngopo kowe? Jo, opo? Kowe ngerti ra aku anake sapa? Lho kowe iki anake Semar. Ah, pinter. Semar iki sapa? Semar kuwi radong kowe. Semar ki Sang Hyang Ismanto. Kok bandem rek ngapae, Truk? Hah? Hah? Rene. Ismaya. Hah? Ismaya. Ismaya apa Ismaya? Ismaya. Nggo kuwarat lho. Bapak ki titisane Sang Hyang Ismaya. Kuwi kakane Bathara Guru, Jo. Dadi bapak ki asline dosen. Panggilan. Ora ono Bathara dosen goblok banget iki. Bapake kakane Sang Hyang Guru. Ngono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono lho. Oh iya. Bapake kakane Bathara Guru. Bapake dewa. Bapake kesektene asline ora ana sing ngimbangi. Ning bapake ora tau sombong. Bapake ora tau apa. Bapake pondok menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak didaya ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng, Petruk, Bagong iki Iki ya dikai aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegila-gila. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu nggunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani Kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane iki kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak toke. Tak toke, Jo. Ayo kaketokno. Rekasane nguwali talenan iki lho, Jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean, apa-apa dibandem, apa dibandem. Waduh, ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngateng Aji Jaya Kawijayan ki namung kowe. Cil. Tanganku iki sawangan, Jo. Tanganku iki sawangan. Ki telapakku ki nek saya abang, kowe sing ngeyel tak dumukke ning dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe, Gugu karepe dhewe. Sawangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tanganku iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kose. Nyoba apa piye? Jajal apa piye? Oh, kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumuke nang dadamu, Aji Sasra Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang Bagong keparate. Jare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Kok putus asa tak getak-getak ra wedi-wedi. Aku saya wedi, saya wedi, saya wedi. Tok kapake to le tak pusing. Mari Sang Hyang Ismanto. Ismaya. Dieling-eling to. Oh, tanggaku Ismanto arep takon lunga kok. Meng kelingan terus e. Ismaya, Ismaya, ku maringi aji-aji karo Bagong. Wis sawangan iki. Ngopo ngono? Dada, dada dengkulmu. Telapakanku iki sawangan Antarja. Nek nganti iki abang, ki tak tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ora percaya terus. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Heeh. Pak jugruk kabeh. Gunung kok suarane makpek. Aku wis tak tes terus. Wah, iso to. Loro. Tak tamani telapakanku jugruk ngiwa, jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh, setan ya ora. Kowe ngrungokke tenanan kok. Antarja saya pucet terus nyemplung anu ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyane aja. Men kaya jangkrik ora mungkin kaya jangkrik kok. Rampung. Kowe urung iki, Kong. Ngopo? Ayo sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh, wong edan ana udu. Sing ngarepe kok. Oh, Patih Mandura. Heeh. Sapa? Praoto. Pragota, Pragota. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Truk. Nek nyekel awake dhewe diajar wong loro, diajar wong loro le. Kang kahangro sesumbar Tenu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Oh. Oh. Waduh, lagu. Nampa dawuhing Sinuwun Prabu Mandura bareng didhawuhi kon nyekel ponoka. Aku kok malah geli dhewe. Patih kok kon nyekel ponokawan. Petruk. Mripate dipendelekke ning ora jembar. Ayo lho, jilih mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok. Aduh, Bagong nganggo training abang. Wile nyolong ngendi kowe? Wah, lah arep dicekel kok malah polahe do lucu-lucu. Wah, mblese cengenges bandem batako raimu. Waduh, digertak kaget aku. Wah, bape kaya batang. Waduh. Petruk inggih. Meneng. Patih kok kakak. Mbaya meneng. Oh, tapuki sisan kowe. Ayo, cungar-cungir ayo. Arep guyu meneh kakak. Kang Gresing, wah, tapuk tenan. Ndara Praguta, ya. Tindak mriki dawuh Sinuwun Prabu Mandura nyekel kowe. Kon nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lupute apa, salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bondo ajeng mbleh sak karep sampean. Mergo Petruk niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tak wedeni apa? Wah, cencang jenggot kroncak-kroncak ya. Bang. tangane. Pragoto wonten timbalan. Kowe tak utus supaya nyekel Petruk karo Bakul, lah kok malah mundur. Piye kabare? Nyuwun pangapunten. Najan namung drajating Panakawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian Petruk kandhong bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manusmaning jajaran iblis lanat. Petruk kandhong bolong, kowe ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ora minggat tak glandang nenggala jeblok wetengmu barat. Wah, nek ora mlayu modar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petruk kandhong bolong ora minggat. Saka negara Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Mlayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken, Dak. Aku kok ya lali nek nggawa adhiku to ya. Lha iku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok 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 kok. Mati le. Kowe le balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa nenggala. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, eh? Slamet kowe. Aku ngojek e. Wah. Ngojek. Ah, kowe asem kowe. Aku sogah melu tron acarane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petruk ora minggat klepat, aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedhak, saya cedhak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindih banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndoro Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Lakunan sun nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora ya ngapura karang ya. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi, nenggala ki pusaka kadewatan, pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau Ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani ta ora? Apapun sing dumadi nang donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono, entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersane sing gawe urip. Iso lho truk Nenggala kae, kowe maju methuki Nenggala, terus Gusti sing akarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramakan, Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggo, aku ora ana masalah karo Baladewa. Oh, aku ora ana masalah karo Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petruk, kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om mlayu. Kok saguh? Iya ya. Ha iya. Aku kan ora ana masalah. Sing ana masalah kowe kejaba nek Baladewa le sumbar. Bagong ora bali. Jojoh Nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Jojoh Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petruk kok. Petruk iki apa aku? Aku. Ha kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki nalare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isin aku nek kowe mundur. Oke. Wis tak lakonane, mati ya men. Ha ngono. Wong kowe urip ya mung doyak-oyak bang plecit kok. Ha iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu mung nggo mbayari. Aku iki ciduk kowe kredit. Anggar-anggaran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degan ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu ya, Gong. Wis iki wae gayeng ya. Gawane. Karo titip, Gong. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabuhi bapak. Ya. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing neng samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku. Oh iya. Lho kae kan ora ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kae nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike, nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Modar, ndoke ra iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Omah titipke sisan. Terus liyane wis. Sik, Truk, karo tak goleki orong-orong ketoke tiba ning pangkonku. Medeni. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Dieling-eling. Sapa? Bojomu? Dititipke kowe sisan. Mbangane keliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku asline kowe seneng suwe to kowe. Ha ta. Anakmu sing barep ora anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae tok opek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amok Surawarata, Jawarata imbang yen pana padha. Jirle. Wah. Manuk semare cacalan iblis. Lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe? Ora usah dadak kokean gunung tanpa guna. Ayo, iki Petro kanthong bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Samake gunung jugruk sekorasat. Iki Kyai Nenggala pusaka kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ora konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku. Kresna sinayang mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira. Ong kang mitiran ing astane asta. Jernyatanipun Petruk menika tasih panakawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sakmangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kanthong bolong. Sakmenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyong wonten Negari Ndorowati. Mangke menawi Negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi. Nanging menawi Negari Ndorowati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nok ngestaken dawuh Koko Prabu nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho kok njaluk pamit dhisik tegese siadi ora ngantipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten Negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel padhang Negari Ndorowati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh iya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Kresna sinayeng manggelung minta. Lah kok karaya ora dat abene? Pendak-pendak pun Kakang sowan nang Praja Ngamarta, mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lah kok ora kaya sagedhagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowaning pun Kakang. Yai Haji, wonten menapa? Werkudara eneng apa, Dimas? Arjuna mara gage matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Iya, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Siadi matur saking Prabu Darmakusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala Temajati yen to tinimbalan pustaka Jamus Lima Sada. Nganti pun Kakang geger karo Petro, Petro keneman nenggala kendang Amrajondang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggalih sing werna-werna. Nadyan panyakra bawamu karawan pun Kakang kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atining Siadi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Yo. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka. Arjuna wonten maring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang geni Siadi urupe ora bakal dipisa dipisake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakno permana jati. Ayo gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu, mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangendrajala ingkang dusta pustaka Jamus Kelima Sada. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika? Werkudara, nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis, yen Siadi krungu tegese iki dudu caping Kresna, nanging ature adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Kelima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya, mongko sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Kelima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa bareng yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Kelima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna. Arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline ya saka kowe. Kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Aku ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Koko Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepunden kula. Setyaki tunggune negara Ngamarta. Lho niki Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah, kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan mastuti dawuh pangendikane Kakang Semar, Goko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna.